Ayo. Tasakin buri arep malan. Pak Wanto nekat guys nggone suket. Yo jan. Ra umum salah. Ini ora wedi lek mletes no piye no sepedae. Jan ra umum jatah. Kaya ini lho guys. Nekate. Sing bakal lho lek nali. Tenanan nih gas ale ngarit yo. Kira wedhusmu 50. 50 iki jere. Kayak gini ki kok marek ora sakmene iki? Yo urung warek. Bah yo. Iki kursi tok kuwi talimu. Iya. Tenanan iki bolo. Cepat ya tangek. Ya sik perang akal. Ya kopine ya diombe lho wis ready kan iki. Nek ono benjo ngguling. Ya ora diinsert iki. Kapan